Mulih teko nekani undangan wong sak keluarga ke Plindes Damper Auto nang Probolinggo, bapak ambek anak mapek. Dibedek mari bancaan Banyulondo arak wong telu nang Surabaya matek maneh. KPK ngobok-ngobok kantor Kabupaten Mojokerto kaitane perkara korupsi proyek nang dinas PUPR. Pojok kampung beritane arek Surabaya cendeloni wong Jawa Timur. Sakwise mulai teko buwuh manten wong sak keluarga bapak, emak, barek loro anake tabrakan di Plindes Damper Auto nang jalur Lingkar Kidul Corongan Kabupaten Probolinggo Selasa sore mang. Nang kedadian iki bapak barek anak barepe matek, sauntara anak nomor loro sing sik bayek umur 2 tahun keadaane kritis. Sauntara emake mek jatuh nemen, lah perkara iki langsung ditandangi mari unit laka lantas Polres Probolinggo. Keadaan susah ngemuli rumah sakit Dr. Muhammad Saleh Kutho Probolinggo. Samarine Nana, arek umur 5 tahun, matek, koro-koro, tabrakan. Keluarga sing gendong korban teko IGD nang kamar mayit, mek isok nangisi matek korban. Gak suwe maringono ambulan sing gowo Abdul Rahman, bapak imbarek Denia, bayek umur 2 tahun, adik Nana, teko nang IGD rumah sakit Dr. Muhammad Saleh. Loro korban iku kritis, loro korban bapak mari anak ragil iku catu nemen nang endas mari dodoni. Nemene samarine entuk rambutan sak jam, Abdul Rahman akhirnya nyusul anak marepe sing matek disi. Emake korban sing jenenge Mega mek catu enteng mari mek dirambut melaku. Kedadean tabrakan iku kawitane pas wong sak keluarga warga Kelurahan Sumberwetan, Kecamatan Kedopok, Kutho Probolinggo iku mulih teko bawah manten marek koncengan numpak Brownfit Matic plat nomor N43509SF. Tepak nang Desa Jorongan Kecamatan Lejos, jalur Lingkar Kidul, korban nyacak nyalip rauto dan plat nomor N43909UR sing disupiri marek Mistar, warga Mayangan Kutho Probolinggo. Sauntoro teko arah papaan onok motor pickup N8035MC sing disupiri mari Abdul Malik. Dibedek keserempet prauto sing ape disalip, garak no profite korban, goling. Apese telu korban bapak mari loro anak tiba nang nisor longane prauto dam, tadine tabrakan miris iku gak iso dielesi. Jari madi seksi moto, dibedek korban kesusu-susu tadini nyali prauto nangarepe gak ndelok keadaan saiterani. Anggota laka lantas Polres Probolinggo sing teko nangkon ketatian, langsung ngelakokno olah TKP mbarek nakoi seksi. Sauntara iku, jari kanit laka lantas Polres Probolinggo Ibda Nyoman, sampai saiki PHS nyelidiki perkara tabrakan sing mateni korban loro iku. Sampai saiki polisi wis ngamano prauto dam, mbarek Brownfit sing tabrakan iku kawe barang bukti, mbarek ngamano supire prauto dam, mbarek montor pickup. Farid Falevi, JTV. Warga Desa Mantren Kecamatan Karangrejo Magetan digegerno marek ditemokne sopir sing matek nang jerone dam truk. Lanang pinggire awake korban ditemono botol ambune nyengkrok. Lah sampai saiki polisi dorong isok mastekno sebab mateke korban. Mayite wong lanang sedik ruwi jenenge Kristiawan Nugro, 46 tahun asal Desa Mantren, Kecamatan Karangrejo, Kabupaten Magetan, langsung dievakuasi nang Rumah Sakit Dr. Saidiman Magetan kanggo slidikan terusane. Wong lanang sing kerjo dadi supir iki ditemono wis gak duwe nyawa nang jerone dam truk. Lah mayite korban pertama diruwi Susanti bojone korban sing curiga pole prautone diparkir nang pinggir dalan raya. Barengan ambek iku petugas yo ngamane botol isine cairan ambu nyenggro. Petugas yo dorong isok mastekno sebab matei korban ambek opo ombenan nang jerone botol sing ditemu. Cari AKP Ruwajianto Kapolsek Karangrejo, kasus iki saiki sik ditandangi polisi. Lah kaya barang bukti dam truk sing biasa digawe momot wedi dipasang keris polisi. M. Ramzi, JTV.
Salah si sini motor sedan sing ditumpaki wong lanang wedok enom nang Kediri ucuk-ucuk mandek nang tengah embong gede. Lah kedadean iku langsung dadi kateane wong akeh. Lah boleh pas dicedeki tibake wong loro sing nang jero motor keadaane semaput dibedek lorone semaput oleh keracunan ombenan jus buah sing lagek diombe. Wong lanang wedok enom semaput nang jero motor nduk dalan Lejen Sutoyo Kelurahan Purengan Kutha Kediri. Kahanan iki nggarano kekir warga polai posisine motor mandek nang tengah embong dadi nggarano macet. Seksi moto kawitani motor plat nomor polisi AD7403PA sing disupiri Haris mlaku kalem teko kulon Apengetan. Sampe nanggon ketatian motor iku ketok mandek nang tengah embong. Wong sing numpak Pronfit motor menengahi pas motor nang burine ngepel sampe ping telu. Lapas didelok warga tibake wong loro sing ono nang jero motor wis semaput. Warga sing sepandeng langsung mlayu bareng ngrepetno perkara iku nang polisi. Mari ngono polisi ambe diawangi warga ngevakuasi wong loro iku nang rumah sakit Baptis. Teko kasil periksaan medis nang rumah sakit pedean kawitan semapute wong loro iku koro-koro keracunan ombenan jus buah sing lake diombe. Kapolres Kutha Kediri AKBP Anton Haryadi ngomong, wong lanang wedok sing semaput iku jenenge Haris Prasetyo, warga Rejo Agung Kecamatan Kedongwaru Kabupaten Tulungagung, barek Ferida Eko Rianti, wong Deso Tanggul Turus Kecamatan Besuki Kabupaten Trenggale. Kae mastekno perkorone sampai saiki polisi sik nglakoni priksa nang wong loro korban. Polisi yang njupuk contoh ombenan sing dikonsumsi kae dicek laboratorium. Unggul Dwi Cahyono, Muhammad Zainur Rofi, CTV. Bengkel barek dadi enggon produksi nutup ombenan kalengan PT Lo Engineering nang dalang kali rungkut nomor suite 6 pengiwingi kobong geni dipede asali teko arus endek listrik sampai merantak barek ngobong siji mesin pres tutupi ombenan kalengan. Selamat mau baik geni gak sampai gede barek isok dilerem ambek pitu montor kloning sing teko nanggon ketatian. Kobongan iki ketatian nang salah si jenis bengkel sing ngerangkep enggon produksi tutup ombenan kalengan WEPT Laur Engineering nang telan rungkut Surabaya. Beluk sing pertama dirui warga wis mumbul tuwur, ketatian iku ngarakno sepaneng warga nang saiterani enggon kobongan pole kobongan iku ono nang enggon kampung padat. Selamete geni gak sampe gede barek merantak nang bangunan liyane sakmarine petung montor kloning sing teko nang enggon ketatian iso mateni geni sing ono nang jero ruang produksi. Petugas PMK sak turungi sempet kangelan melebu nang jero bengkel polai keadaannya ditutup barek polisi kepaksa ndobrak lawang gerbang ngarep. Jare dan Ramil Rungkut Mayor Infantri Supriyo Triwahono kawitan metune geni asale teko kipas angin sing dibedek konslet. Geni sing gede sempat merantak marek ngobong siji mesin pres tutup ombenan kalengan untunge geni isok cepet dipateni tapi ini gak sampai merantak nang bangunan liyane. Kobongan iku gak ngarakno korban nyawa polai pas kobong keadaane bengkel tutup. Kedadian iku ngarakno uang sing duwe gudang torok sampai atusan yuto ripis. Bagus Setiawan, CTV. Kediru sampai dewi. Dibedak depresi polai kepepet duwe uang lanang nekat ngobong omah sing dienggoni dewi. Lah kelakuan nekat iku diirwi warga sing langsung nyacak mateni geni kawe diselidiki perkara iku langsung dicekal polisi. Warga Telan Ronggolawe Kelurahan Winongo, Kecamatan Mangunharjo, Kutha Medion, dadak keker gara-gara kedadean kobongan nang omah sing dienggoni Hendrik, 27 tahun warga kono. Wong-wong langsung nyacak mateni geni siji motor kloning yo didukno gawe mateni geni. Jari Kusnadi seksi, kobongan iku ketatiani koro-koro kelakuan Hendrik, uang sing duwe omah iku dewe. Arek pang iku dibedek sengojo ngobong omahe polai depresi. Koro-koro ketatian iki pirang-pirang perabotan omah katut kobong. Seuntara iku nang motone tonggo-tonggone sak pentinone Hendrik gelek gawe sumpek warga. Iki polai Hendrik gelek utang gawe nyukupi kebutuhan sak pentinone, koyok ngerokok barek mangan. Malah warga yo bantah nek pelaku stres utawa gendeng. Hendrik dhewe tibake yo tahu urusan barek polisi ping pindho. Sauntara gawe slidikan terusane, Hendrik langsung digawa nang kantor polisi gawe diperiksa. Kriswanto, CTV.
Polsek Karangpilang Surabaya gelar rekonstruksi rojopati wong wedok sing mateni bojone dhewe. Jangan kangkung sambeli tomat, pojok kampung peluane para pejabat. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Kena gatal jamur, jadi gak pede. Biar pede lagi, oleskan saja Kalpanax. Berantas jamur kulit sampai tuntas. Kalpanax, ahlinya atasi jamur kulit. Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Polsek Karangpilang Surabaya akhirnya gelar rekonstruksi rojopati mbarek korbane wong lanang sing dipateni bojone dhewe. Nang reka ulang iku sempat di cancel oleh tersangka nih semaput. Lah polisi akhirnya mindah proses reka ulang iku nang kantor Polsek Karangpilang. Rekonstruksi kasus rojopati mbarek korbane Fendi Tri Oktasari 27 tahun sing dipateni bojone Dewi Desi Ayu Indriani 26 tahun akhirnya digelar nang dalan Kedurus Sawah Gede Siji Karangpilang Surabaya. Nang reka ulang iku tersangka meragakno 12 adegan. Tapi pas mlebu adegan kelima tersangka moro-moro semaput mbarek gak iso nerusno reka ulangi. Akibate polisi nggawa tersangka balik nang Polsek Karangpilang. Proses rekonstruksi iki akhirnya dilakokno nang jerone kantor polsek. Jari Ibtu Marje Wibowo Kanit Reskrim Polsek Karangpilang, sadurunge tersangka Desi yo sempat mbojok nang polisi nek sing lanang iku bunuh diri mbarek cara kendat nang ngarep oma. Tapi polisi nemokno sing ganjel mbarek gak cocok karo temuan dok TKP. Teko selidikan sing dilakoni polisi akhirnya ngeruih nek korban dipateni bojone dhewe. Yusmana Windarto CTV. Dibedek mari banjaan Banyulondo arah wong telu nang Surabaya matek maneh. Wong telu tukang mendem iku asro Banyulondo nang daerah Simolawang. Teko penyidikan iku anggota Polsek Kenjeran sing nglumpuk no seksi mbarek nelei bukti. Kondisi terakhir dulu sampean iki opo? Wong telu sing dipedhek bancaan Banyulondo nang daerah Simolawang iku akhire ditemono mate Senin bengi wingi. Telu korban arak maut iki antarané Sujadi 53 tahun warga Mojokerto sing manggon nang kupuran Randu, Ciman 70 tahun warga Platuk Mbarek Kholik warga Platuk. Kaya sing diberitakno sakurunge wong telu tukang mendem iki akhire mate ambek cara urutan. Korban sing kawitan mate jenengi Ciman mari ngono nyusul Kholik, terus korban Sujadi sing mate nang kuburan umum Randu Platuk Kenjeran Surabaya. Korban Ciman dikubur dhisik sauntara loro korban liyane langsung digawa nang kamar mayit RSUD Dr. Sutomo kae diotopsi. Kepala instalasi kamar mayit RSUD Dr. Sutomo Abdul Aziz ngomong, otopsi iki mek dilakono nang fisik njaba. Dorong dirui mestine perkara sing garakno matei korban dibutuhno otopsi jero. Lah tapi pihak keluarga korban gak ngentuki kelakono otopsi jero. Telu mayite korban iki akhire dientuki mule ambek keluargane samarin
ini ngesai surat kasil otopsi. Lah sampai saiki anggota Polsek Kenjeran dorong ngekei omongan kaitannya ambek keteten iki. Polisi sik terus ngelakon selidikan kaitannya ambek matei poro korban sing dipedek koro-koro Banyu Londo minggu pengi wingi naniko. Yusmana Windarto, CTV. Dibedek goro-goro bancaan Banyu Londo arak siji teko papat tarik nom sing nyambut gawe dadi kuli nang dukuh kubuan lapangan lontar akhiri mate. Korban sing se umur 16 tahun iki mate samarini asro Banyu Londo arak Senin bengi-bengi. Samarine pancaan Banyu Londo arak Senin bengiku siji teko papat tarik nom sing nyambut gawe dadi kuli bangunan nang dukuh kurukan lapangan gang siji lontar akhiri ditemono mate. Korban mate dirui jenenge Wawan 16 tahun arek tekon Jember. Korban ditemono koncone sing gugah korban. Polahe digugah gak tangi-tangi kanca-kancane langsung ngrepotno keteteni kunang warga. Samarine entuk repotane warga, Polsek Lakal Santri langsung nekani nggon ketatean. Tim Inavis Polres Tabes Surabaya akhiri ngelakono visum barek ngelumpuk no seksi barek bukti. Jere Iswandi konconi Wawan korban dibedek mate samarini pancaan Banyu Londo arak barek telu konconi liane Senin pengiwingi. Samarini asro Banyu Londo korban barek telu konconi langsung turu polai mendem get. Lah sampai saiki polisi sik ngelakono selidikan nang korban sing dibedek nenggak Banyu Londo. Sampai saiki polisi sik meriksa pirang-pirang saksi barek nilai barang putih ke mas tekno perkoro matei korban. Yusmana Windarto, CTV. Anggota LSM KPK ditegep saat narkoba Polres Jombang polai kepek gowo sapu-sapu. Mangan sate sop daging kelinci, peritani maring ini ojo nang endi-endi. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dari Kusuma Agrowisata. Teh yang baru, teh yang seru, baru dari Kusuma. Sehat segar alami, daun-daun teh asli. Sipla teh Sipla. Teh Sipla, gabing seri. Sipla, sehat segar alami. Dari Kusuma Agro. Ini baru, Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dere Komisi Pemberantasan Korupsi utawa KPK ngobok-ngobok kantor Kuminti Kabupaten Mojokerto awan mang. Lah geledahan sing dilakokno penyidik KPK iki dibedhek ana kaitane barek perkara korupsi teko pirang-pirang proyek nang Dinas Penggawean Umum barek Noto Ruang utawa PUPR. Barek dikawal rapat polisi rombongan penyidik KPK teko nang kantor Kuminte Kabupaten Mojokerto. Jam 11 awan mau tim sing ake luweh teko wong bolu iku langsung ngelakokno geledahan nang ruang kerjone sekretaris daerah Bupati barek wakil Bupati Mojokerto. Kamek ruang kerjone sekda Bupati barek wakil Bupati Mojokerto tok. Tim penyidik KPK yang ngelakokno geledahan nang pirang-pirang kantor dinas nang saiterane Pemkab Mojokerto. Antarane Dinas Pendidikan, Dinas Penggawean Umum barek Penataan Ruang karo Bapeda barek Dinas Pembangunan. Geledahan sing dilakokno penyidik KPK iki dibedhek ana kaitane barek korupsi nang pirang-pirang proyek antarane proyek dalan tahun 2015 iko sing dilakokno barek Dinas PUPR Pemkab Kono.
Nang proses keledahan KPK iku, Bupati Mojokerto Mustofa Kamal Pasa ketok ono nang omah dinas marek dijoko anggota Sabara Polres Mojokerto. Malah, saat penglakokno keledahan nang pirang-pirang ruangan, petugas KPK mesti dikancani Sekda Heri Suwito. Sampai berita iki didukno terek, proses keledahan sing dilakokno tim penyidik KPK sing dilakokno nang kantor Pemkab Mojokerto. Aminuddin Ilham, CTV. Kabar ano upaya geledahan sing dilakokno penyidik KPK nang Kabupaten Mojokerto dibenerno barek KPK. Mas yang ngono sampe sore mang KPK dorong jlentrekno perkara apa sing dasari dilakokno geledahan iku. Komisi Pemberantasan Korupsi utawa KPK benerno ono geledahan sing dilakoni penyidik nang Kabupaten Mojokerto. Mas yo ngono sore mau juru omong KPK Febri Diansyah ngomong nek dorong iso njlentrekno kaitane perkara anyar utawa lawas kaitane ambek geledahan iki. Febri ngomong sampe saiki biaya sing ngenteni repotan teko lapangan. Kaya derwi kantor bupati mbarek wakil bupati Mojokerto dino iki digeledah ambek KPK. Geledahan iki dilakoni tutupan. Lah sampe Selasa sore iki mau geledahan sing dilakono tim anti rasuah Indonesia iki durung mari. Iman Pujiono, CTV. Jaringan tukang nyetet tambek tukang ngedar narkoba oknum LSM KPK ditegap Satuan Narkoba Polres Jombang. Tersangka dicekel pas ngai kelambi LSM KPK jangkep ambek lencanai karo nggawa kertu tanda anggota. Teko tangane tersangka kiterek polisi nyita barang bukti sabu-sabu abote 1,44 gram. Tersangka iki ditegep samarine polisi ngembangno teko kecekali oknum anggota LSM KPK sing kecekel disian. Walasan tersangka iki digelandang nawa Polres Jombang samarine ditegep nduk operasi tumpas narkoba. Teko walasan tersangka narkoba iki Polres Jombang yo negep Anton, 32 tahun oknum LSM KPK, koordinasi pemberantasan korupsi bareng koncone. Teko tangani warga Desa Pulau Rejo Kecamatan Ngoron Jombang iki, polisi nyita barang bukti sabu abote 1,44 gram, plastik klip, duwe ambek bekakas nyedoti. Saliyane tersangka Anton nang operasi tumpas narkoba sing mari tanggal 24 April iki polisi yo nyekel rolas tersangka tukang ider rabek sing nyetet. Teko operasi iku petugas kemano barang bukti 6,89 gram sabu ambek 35 iji oker boyo. AKP Hasran, Kasat Narkoba Polres Jombang ngomong, kabeh tersangka dicekel pas operasi tumpas. Teko welasan tersangka iki roto-roto dari tukang ider ngerangkep sing nyetet. Lah saiki polisi sing ngembangno perkara iku kae nguber bandar gede sing ngirim nduk kawasan Kuto Santri. Akibat kelakuan iku, para tersangka dijerat pasal 1-1-4 yungto pasal 1-1-2 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2009 perkara narkotika sing incimane paling titik 5 tahun dibui. Saiful Mualimin, CTV. Ape banjaan narkoba mbarek konco-koncone arek telu sik nisur umur sing sik sekolah SMK mbarek SMP nang Kutha Surabaya kudu urusan mbarek hukum. Telu terdakwa iki dituntut jaksa ambek hukuman 4 tahun pola nyalai pasal 1-1-2 mbarek 1-3-2 pola nyimpen mbarek nggae narkoba. Salian iku telu terdakwa iki yo dituntut ngelakoni latihan kerja 6 wulan suwene nang lapas khusus anak Blitar. AP, FDIR, mbarek RFA, arek telu nisor umur sing sik sekolah SMK mbarek SMP nang Surabaya dituntut 4 tahun mbarek 6 wulan latihan kerja nang lapas khusus anak nang Blitar. Tuntutan iku diwacakno jaksa teko Kejari Surabaya. Telu terdakwa iku kebukten salah pola nyalai pasal 112 barek 132 Undang-Undang Narkotika pola nyimpan barek nganggo narkoba. Nanggepi tuntutan iku kuasa hukum terdakwa M. Sujai, ape ngejokno beloan nang sidang terusane. Koyok dierui, telu terdakwa dicekel mari anggota Polres Pelabuhan Tanjung Perak nang Dalan Semarang samarine tuku narkoba nang Dalan Kunti. Pas dicekel, barang bukti sing diamano antarane loro poket sabu ake 0,8 likur mari 0,7 likur gram. Kabeh tuku sabu mari coro urunan. Sampai saiki polisi sing nguber pendot koncone terdakwa sing mlayu. Ayul Andim, CTV.
Wong lanang kuli bangunan nang Lamongan dicekel warga polai ape ngerudo peksa bojone wong sing sik meteng petungulan. Kelambi soklat senengani rondo, cek ika telat ojo nang dindi yo. Baru dan pertama di Indonesia, thinner dengan inovasi kemasan yang fleksibel dan kuat. Tidak mudah tumpah, tidak mudah menguap, lebih praktis dan hemat. Dengan takaran pasti, pas 1 liter. Thinner Emco, terbaik untuk cat kayu dan besi, cepat kering dan menjaga keindahan warna. Thinner Emco, persembahan dari Emco. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Emco, merubah yang biasa menjadi luar biasa. Derek perkara korupsi duit hibah Pemkot Kutha Surabaya tahun 2014 yang dilakukan ambek KUP Cahaya sing ngrugekno negara 1,8 yuto akhire melbu babak keri-keri sidang. Loro terdakwa divonis Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Surabaya mari hukuman 2 tahun dipuwi. Vonis hakim iki podo mari tuntutane jaksa sing nuntut terdakwa 2 tahun mari denda 50 yuto subsidiar 3 wulan dipuwi. Direktur KUP Cahaya Heri Mare Wakil Direktur KUP Cahaya Sugeng loro terdakwa perkara korupsi dana hibah Pemkot Kutha Surabaya tahun 2014 sing ngrugekno negara 1,8 juta ribis akhire melbu nang babak keri sidang. Loro terdakwa divonis Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Surabaya mari hukuman 2 tahun dipuwi. Vonis hakim iki padha mari tuntutane jaksa sing nuntut terdakwa mari hukuman 2 tahun dipuwi. Saliyane divonis pidana loro terdakwa ya didenda 50 juta rupiah subsidiar 3 wulan dipuwi. Wong loro terdakwa iku kebukten salah nyalai pasal 3 undang-undang tindak pidana korupsi. Nanggepi vonis iku Cak Ning terdakwa ngaku sik mikir-mikir apa ngelakokno banding utawa enggak. Kayak diirui, perkara korupsi dana hibah KUP Cahaya iki kebongkar saat marini Kejaksaan Negeri Surabaya ngelakokno selidikan tahun 2017 iko. Nang selidikan iku ditemokno ono eslewengan nang ngejokno duit hibah sing wis ngerugikno negara 1,8 juta rupiah. Duit toroki negara iku wis dibalekno marek loro terdakwa pas proses selidikan nang Kejaksaan. Ayul Andim, CTV. Salah sijine kuli bangunan nang Lamongan dicekel mbarek warga terus dikekno nang polisi polai aping ngepe-epe wong wedok enom sing kaadaane meteng petungulan. Pelaku dikerui melbu nang omai mbarek kamari korban ambek coron demi-demi pas pengi-pengi terus aping rudo peksa korban sing turu angler lah mbok pikir iki teko sudah sireng. Lah yo cecet wut-wut kok tega yo nene. Pelaku IPIP-an iku inisiali DM 36 tahun wong Desa Dadap Mulyo Kecamatan Sarangan Kabupaten Rembang Jawa Tengah. DM sing pegaweane dadi kuli bangunan nang perumahan setara Desa Tanjung Kecamatan Lamongan Kabupaten Lamongan teko ngepe-epe wong wetok bojone wong sing inisiali RI 35 tahun. Wong lanang anak siji iki kawitane demek-demek melbu nang omai korban, terus melbu nang kamar pas bengi-bengi. Lah waktu iku terek korban sing meteng petungulan, onok nang jero omah dewean barek keadaane turu angler. Pelaku langsung gremeti awake korban, kroso awake ditemei wong lanang, korban tangi barek kaget.
Tatine langsung bengok jaluk tolong warga liyane. Pelaku akhirnya dicekel marek sempat dadi bancaan ki pengane warga. Jari tersangka terek, kelakuan bejati iku dilakoni polai pelaku kepencut marek semlohene awake korban sing meteng pitung wulan. Apa maneh korban gelek macak seksi, ya iku nggawe long dress marek tank top sing ngetokno tekuane awake. Samar ini kedatian pelaku dikeknon warga nang polisi. Nang perkara iki pelaku keinci mari hukuman 15 tahun dibui. Sauntara korban ngelakoni rambutan nang rumah sakit ibu mari anak Fatima polai syok mari keadaan ini ngedrop. Zulkifli Zakaria, CTV. Polisi Polres Pelabuhan Tanjung Perak nekep wong papat pelaku pelukutuan ganda no duwe. Lateko pirang-pirang korbane pelaku kasil nyirik duwe ake 100 yuto ribis. Modus pelaku yaiku macak dadi ustad utawa kiai sing isok ganda no duwe. Saiki polisi sing ngembang no perkara iku polai dibedek seonok jaringan pelaku liyane. Asal Banyuwangi, Ahmad asal Jember, Taufik kambek Patri asal Situ Bondo iki. Pelaku plokotoan barek corong ngaku isok gandak no duwe. Poro pelaku iki dicokal polisi Polres Pelabuhan Tanjung Perak nang Hotel Grand Kalimas, Surabaya. Modus sendikai para pelaku melokoto korbani yaiku ipo-ipo dadi ustadz utawa kiai barek ngaku isok gandak no duwe. Sangga-anggae wesono wolu korban sing kenek plokoto. Poro korbaniku ngaku ngalami torok mulai 100 yuto sampai 800 yuto ribis. Dari AKBP Antonius Agus Rahmanto Kapolres Pelabuhan Tanjung Perak, kepapat pelaku iki duwe tugas dhewe-dhewe. Ono sing dadi sopir, ustadz utawa kiai mbare ono sing bagian tele korban. Lah kabeh aksi pelaku blokodo korban iku dilakoni nang jerone kamar hotel, ambek gak cuma nang Surabaya tok, tapi sampai daerah Batam, Jember, mbare Solo. Saiki polisi sik terus ngonokno kembangan nang kasus iki. Polai dipedhese ono jaringan pelaku liyane sing nyebar nang kutho Surabaya. Ayu Landim, CTV. Mahasiswi nang kutho Probolinggo nangis keru-keru polai HP ni keplas di jambret uang. Ketok lindri dicampur kelopo. Ojo nang dindi, aku balik mari kio. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dinner Emco, terbaik untuk cat, kayu, dan besi. Persembahan dari Emco. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Menyambut bulan suci Ramadan 1439 Hijriah, JTV hadir dengan Kampung Ramadan 2018 di tiga kota, Sidoarjo, Lamongan, dan Madiun. Segera daftarkan usaha Anda. Acara ini hasil kerjasama JTV, Pemkab Sidoarjo, Pemkab Lamongan, Pemkab Madiun. Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Derek wong papat tukang iter ganja dicekel anggota Satreskoba Polres Malang Kutho. Sakmarini polisi grebek tersangka Haki sing nandur ganja nang latar mburi omai. Lah tersangka dibedek wis setahun nandur ganja, marek ping pindo manen ganja kawe dito. Hey.
Yung ini iki prejengane papa tersangka tukang iter ganja sing dicekel merek Satreskoba Polres Malang Kutha. Polisi iso ngrebek oma sing nandur ganja nang dalan Jaya Serani Sawo Jajar Loro, Kelurahan Sekarpuro, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang. Kurang luweh ana 37 uwit ganja iso disita polisi. Papa tersangka iku antarane Haki, 17 tahun, warga dalan Jaya Serani Kelurahan Sekarpuro. DH, 16 tahun, warga Dalan Bantaran Kelurahan Tulus Rejo. AR, 13 tahun, warga Dalan Aluminium Kelurahan Purwantoro. Marek DS, 17 tahun, warga Dalan Taman Siswa Kelurahan Purwantoro Kudo Malang. Kapolres Malang Kudo AKBP Asrufi Jelentrekno, kebongkare jaringan tukang iter ganja iku marek nandur ganja iki, kawitane teko kecekele Dimas, warga Taman Siswa sing nyeterno ganja nang Malang Raya. Teko omongane DH, polisi ngembangno perkara nang tersangka AR, terus nang tersangka DS, warga Dalan Bantaran sing ngaku entuk barang harum iku marek coro tuku nang tersangka Haki, wong sing nandur ganja rekone sak yuto 700.000 repes 100 grami. Delok keadaan tanduran ganja sing dhuwure luwih teko sak meter iku dibedhek wit iki wis ditandur ket setahun kepungkur marek wis ping pindho dipanen. Teko cekelan iku polisi ngamano barang bukti ganggang garing marek wiji ganja. Teko kelakuan iku derek, para tersangka dijerat marek pasal 114, marek pasal 111, ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 tahun 2009, perkara narkotika sing ijiman hukumane paling suwe 20 tahun dibuwi. Rohim Alfarizi, CTV. Kudo Probolinggo bener-bener darurat kejahatan embongan terek. Saiki sing dadi korban mahasiswi sing kenek jambret handphone. Korban sempat nangis geru-geru samarine roh nek handphone keplas. Pas korban report nang sentra pelayanan kepolisian Kapolres sempat muring-muring nang anggotae liwat radio hati. Pirang-pirang wulan iki kutha Probolinggo diupek-upek marek pelaku kejahatan embongan, mulai begal, copet sampai jambret. Lah saiki korbane Nita Wahyuliati salah siji mahasiswi asal Kalisat Jember. Korban sing wektu iku mlaku bareng koncone Sinta nang saubengane dalan Diponegoro karo nggawa handphone, ujug-ujug disaut pelaku. Pelaku lakoni aksi marek numpak Bronfit Matic lir ireng, gaya jaket ireng ambek helm abang. Rune handphone keplas di jambret, korban langsung shock ambek sempat nangis geru-geru. Korban direwangi warga yo nyajak nguber pelaku sampai nang dalan Dokter Muhammad Saleh, tapi gak ono kasile, polae pelaku iso ojol teko uberani warga. Sementara itu, korban akhirnya diterno warga gerepot kedadean sing dialami nang sentra pelayanan kepolisian Polres Probolinggo Kutha. Nang ruang SPK Kapolres Probolinggo Kutha AKBP Alfian Nurizal sempat muring-muring liwat radio hati oleh anggota IDPC Lempe Pas Joko. Jangan di ruangan kamu, langsung aja ke jalan. Kalau begitu namanya kamu gak monitor. Monitor itu keluar. Farid Falevi, CTV. Aparat kepolisian sektor Karang Peloso Malang akhiri sok nyekel maling spesialis kota amal nduk jero masjid. Aksi pelaku nyolong duit nduk kota amal iku kerekam kamera CCTV masjid. Barek warga sing sempat ngebaki ngajar pelaku saat turungi dikekno nang polisi. Rekaman CCTV WE Masjid Baitul Mustaqin iki ndudukno aksine tersangka Santo Yulianto pas nyolong duit kotak amal nduk jerone masjid sing ana nang Desa Kepuharjo Kecamatan Karangploso Kabupaten Malang. Nang rekaman CCTV iku ketok tersangka santai pas njupuk duit kotak amal ing Masjid Baitul Mustaqin. Pelaku Santo Yulianto 37 tahun asal Desa Ororo Ombo Kecamatan Batu sing sak pendinoe kercane rok-rok asem iki nekat nyolong duit kotak amal gawe beting sing pucuke dikeki pulute nongko. Beting iku dilebokno kotak amal gawe narik duit sing ana nang jerone. Teko kasile iku pelaku iso gasak duit akeh 500.000 rupiah. Lah apa sih aksi pelaku konangan sing joko masjid ambek rekam CCTV? Mesti ae pelaku ambek kanca wedoke sempat diajar warga rame-rame sakurungi dikekno nang polisi. Jare Wakapolsek Karangploso Ibtu Slamet Subagio, tersangka nyolong duit nang kotak amal gak pisan iki tapi wis dilakoni bola-balik.
Lah akibat kelakuan iku tersangka dijerat pasal 363 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana bar incimane 5 tahun dikerangkeng. Rafli Firmansah, CTV. Jumlahi rondo nang Kabupaten Sidoarjo saben taune iki terus mundak derek. Saben ulan nek diroto-roto angka pegatan nang Kabupaten Sidoarjo ana 400-an perkara. Ketua Pengadilan Agama Sidoarjo Muhammad Jumhari ngomong nek sing ngecokno gugatan-pegatan iku paling akeh sing wedok yaiku sampe 80%. Sauntara akeh angka pegatan iki mergo selingkuh, ekonomi amik masalah liyane. Jumlah perkara sing mlebu nang Pengadilan Agama Sidoarjo saben taune mundhak sampai 4000 perkara. Malah ndok taun 2017 jumlah perkara sing mlebu sampai 4781. Teko total jumlah iku perkara pegatan paling akeh dibandingno perkara liyane. Perkara pegatan sak penulani malah sampai 400-an perkara. Wulan salah siji sing ngejokno pegatan nang bojone ngaku, dek ngejokno pegatan pole perkara gak cocok nang rumah tangga ambek gelek gegeran. Sauntara iku Muhammad Jumhari, Ketua PA Sidoarjo ngomong, angka pegatan sing mlebu nang Pengadilan Agama jumlahe paling dhuwur dibandingno perkara liya. Pegatan sing dijokno pihak wedok prosentase sampai 80%. Faktor gak cocok, gak siap mental, ambek ekonomi dadi salah siji sebab gugatan pegatan iku. Sauntara iku petugas Pengadilan Agama sak gurunge sidang pegatan digelar, dilakoni upaya mediasi alias rujuk. CE pegatan iku gak sampe kedadean. Lane usaha rujuk iku buntu, pihak pengadilan Rusno nang sidang sampe pokok perkara nimari. Mujianto Primadi, CTV. Tim Polo Air Lanang Jawa Timur mbarek tim Polo Air Wedok Jawa Barat didoyo nang cabur Polo Air Festival Aquatic 2018. Rambut kandel kulite putih, ojo ngali channel Antenono Britani Maringini. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Menyambut bulan suci Ramadan 1439 Hijriah, JTV hadir dengan Kampung Ramadan 2018 di 3 kota, Sidoarjo, Lamongan, dan Madiun. Segera daftarkan usaha Anda. Acara ini hasil kerjasama JTV, Pemkab Sidoarjo, Pemkab Lamongan, Pemkab Madiun. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Polo Air Lanang Jatim barek tim Polo Air Wedok Jabar digdoyo nang cabur Polo Air Festival Aquatic 2018. Sauntara iku nang cabur renang indah DKI Jakarta dadi juara umum. Lanang cabur loncat indah tim Selangor Malaysia dadi tim sing paling apik dhewe. Tim Polo Air Lanang Jatim dadi rojoe nang kolam renang Sendang Tirta Sidoarjo. Jatim teko papat pertandingan gak pernah kalah. Tim Polesan Bimo Apiki ngesak 12 poin. Disusul tim DKI Jakarta sing nggoni ranking loro, la posisi telu disirik tim Jabar. Juara Jatim tambah jangkep samarine kipere Ardika Anjaswanto dinobatno sebagai kiper terbaik FAI 2018.
Lah pemain sing paling-paling akeh dhewe nyetak gol direbut atlet DKI Jakarta, Thomas Mahardika. DE nyetak 34 gol. Lah sauntara iku pemain paling apik dhewe disirik Musafa Sutardi teko Daerah Istimewa Yogyakarta. Sauntara iku juara polo R wedok disirik Jabar Dikintili DKI Jakarta balik tim wedok Jawa Timur. Lalanang cabur renang artistik DKI Jakarta dadi juara umum Festival Akuatik 2018. DKI Jakarta ngungguli Jatim. Tim teko ibu kota iki ngumpulno 8 medali emas, 4 medali perak ambare 1 medali perunggu. Lah Jatim dhewe sing dadi soibul bae cuma ngumpulno 5 medali emas, 2 medali perak ambare 2 medali perunggu. Jabar nangkring nang ranking 3 ambare 1 medali emas, 1 medali perak ambare 3 medali perunggu. Nang cabut loncat indah internasional FAI 2018 bertanding dok kolam renang Gra Residen Selangor Malaysia mulai nggawa 11 medali emas, 13 perak. Lah sauntara DKI Jakarta nangkring dok posisi 2 ambare nyirik 7 medali emas, 7 medali perak ambare 4 medali perunggu. Sauntara iku Jawa Timur kudu puas ranking 3. Lah Jatim cuma oleh 5 medali emas, 4 perak, ambare 3 medali perunggu. Ambari Taufik, CTV. Persela Lamongan sukses nyirik saongko teko Stadion Gelora Delta Sidoarjo sing dadi kandange juara bertahan Bhayangkara FC. Laskar Joko Tengkir julukane Persela sukses nahan bedu siji-siji Sohibul Pet Bhayangkara FC. Tandeng antarane Bhayangkara FC mungsu Persela Lamongan iki mlaku keket-ket pertandingan dimulai. Bhayangkara FC sing dimotori Herman Zumafo, Nikola Komazek mulai ngincim liwat pemain iki. Sauntara iku Laskar Joko Tingkir Persela Lamongan ngincim liwat Dioko Asis mbarek Sadil Ramdhani. Tapi Bhayangkara FC luwih beruntung dhisik, la polae liwat saduane Paulo Sergio PFC mimpin disian siji jendul. Manje nang babak loro maine rong tim iki pancet ngeyel. Persela Lamongan sik ketinggalan siji jendul nang babak siji maine rodok ngoyo. Lah kebukten Persela ngetu nemen supaya iso nguber ketinggalani. Tapi gak gampang kaya Persela nyetak gol. Loris Arnaud, Dioko Asis Sadil Ramdhani, bare Fahmi Al-Ayubi mehai frustasi. Untunge gol sing ditenteni akhire mbejudul nang menit swidak papat. Gol Dioko Asis iki dadi gol terakhir nang pertandingan iki sing akhire mungkasi pertandingan barek skor 1-1. Teko kasil iki Persela Lamongan gak terkalahno sampai petang pertandingan. Sauntara iki kanggone PFC kasil iki nggarakno DE susah nemen. Polae DE kurang isok nyirik kemenangan nang kandang sampai dino iki mang. Ambali Taufik, CTV. Cak Neng, berita mau mungkasi pojok kampung bengi iki ya. Ojo lali dulur, follow akun Twitter CTV nang @redaksiCTV marek Facebook @redaksi spasi CTV. Gawe ngirim informasi, saran utawa kritik. Makili sing tandang gawe, aku Neng Loren. Marek aku Neng Dini, sugeng dalu nadon rimu. Enak dulu, ya nonton pojok kampung. Cendelone Surabaya saiki wayahe dolor yo nonton pojok kampung beritane wong Jawa Timur pojok kampung omong beritane penyiare yo ayu rupane. Enak dulu yo nonton pojok kampung.